disek yondo maren disek anakku sing sini dini. Iya ya iki jenengan mumpung ana wektu sing mirunggan tak dereke leren iki sowan silaturahmi nduk ana ngarsane para pinisepolan pepunden silaturahmi ana ing Bungkal. Iya iki mapan ana ing desa Kunti, desa Kunti Bungkal ya. Minangka panglipur kunjur ngersane para pinisepolan para ramus tresna budaya mligine tak pisungsung engke kanggem panjenenganipun Bapak Kepala Desa nduk. Iya, lan Gus Genta Panitia. Iya, aku pengin mijil toprak. Mora coba yung diaturke dhisik. Mas apa? Iki Mbak Ibu sing saka Wonogiri sing nderek kesowan. Mora coba tanjake kaya ngompong ya. Puji syukur ana ngersani nyuwang agung ya nggih. Iya ya. Karo nikmate sing wis diparingi kewelananku sing arupa kesehatan jasmani lan rohani alhamdulillah. Kang kesehatan lahir lan batin, Dok, kewelananku sak kanca bisa suwen silaturahmi mono kene. Kebak ing kabeh sing jane sekolah sanga rubeda ya nggih.
Amin Allahumma amin yum. Selawat lan salam ora waleh-waleh tetep dipisungsungke. Ana ngarsane jeneng Rasulullah Kanjeng Nabi besar. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yum. Kang wis merintis sumantis saka jaman peteng nganti jaman padhang lan uga sing diarep arep syafaat lan pitulungan besuk dina ya amin akhir. Amin Allahumma amin. Iki jenengan tak derekke kelawan kadang-kadang seniwati lan uga pengarawit yum. Iki silaturahmi mono desa Kunti. Tepate iki mapan ana ing Dukuh Tlaga. Oh ngono. Desa Kunti Kecamatan Bungkal. Kerentek lan nyate dalam rangka Grebeg Suro. 1437 Hijrah nduk. Oh ngono. Tasyakuran dari semua warga masyarakat Dukuh Tlaga nduk. Wah, jan hebat tenan warga masyarakat Tlaga, Mak. Piye to? Tlaga kok dijarak? Iya. Nunggalake cipta rasa budi lan karya kabeh bebrayan agung mligine ana ing Dukuh Tlaga. Iya. Ngatonake yen to tetep terbina kebersamaan kerukunan hidup ana ing Dukuh Tlaga. Tanpa ana tanpa kebersamaan tanpa kebersamaan, tanpa kekompakan dan kegotong royongan longkong gen nindake tasakuran sing sebegitu hebat kaya bengiki. Iya, iki ngono puncake hati coro durung awan mau, durung wingi-wingi kemara nyoto doa bersama uga digelar ngentikane bapak panitia mau nduk. Iya lan uga awan mau seni gajah kelawan reok uga digelar ana kene. Wah, rame banget meh kaya bodoh kok gen. Iya, iki puncake acara bengi sampeyan karo aku sak kanca sing wis kaparingan kapercayan yung supaya suka hiburan nggih. Yen wis pantes iki silaturahim lawan warga masyarakat umumnya ana desa Kuntilan khususnya ana Dukuh Tlaga kene. Oh ngono. Jeng Rasul maring dawuh nggih, sapa sing seneng marang silaturahim lan nindakake silaturahim siji bakal didhawakake umune lan pimindune bakal dipenak ning nggone golek rejeki iki tenan. Amin Allahumma amin yung. Ngendikane panjenengane bapak panitia mau syukur nganggo cor kegiatan lan syukur nganggo ucapan ditindake semua warga masyarakat ana ing Dukuh Tlaga kene. Syukur nganggo ucapan ngucap lafal alhamdulillahirabbil alamin kang tandes lahir terus ing batin murih ridane Gusti Kang Maha Kawasa. Oh ngono mak. Supaya Gusti maringi ijabah nggone nandhakake rasa syukur bengi iki nggih. Terus ke syukur nganggo perbuatan utawa kegiatan contohnya ya pengajian utawa pengaosan doa bersama kuwi kuwi ya syukur nganggo kegiatan. Awan mau seni gajah-gajahan lan seni reok uga syukur kegiatan nggih kuwi. Oh ngono dana rasa bengi iki uga syukur cara kegiatan dari warga masyarakat Dukuh Tlaga. Oh ngono iki wujud dana rasa sedekah songarsane warga masyarakat Tlaga. Iya mak. Muga-muga nduk Gusti maringi ijabah ya nggih sing dadi krentek lan niate warga masyarakat Tlaga. Iya ambabar daya pangaribawa panguripan sing kebak dening kabagyan kamulyan masyarakat Tlaga khususe donya prating blahan nggih. Amin Allahumma amin ya. Ngaturaken wilujeng dalu konjuk dumateng pepundhen kula panjenenganipun segenap panitia penyelenggara nduk. Iya, panitia penyelenggara tasyakuran keluarga masyarakat Dukuh Tlaga yung. Ugi sedaya para pinisepuh pepundhen mligine panjenenganipun bapak kepala desa Kunti Bungkal dan semua perangkat desa dan juga lembaga-lembaga desa nduk. Oh ngono. Bapak kepala dusun Tlaga sekeluarga. Iya. Lan uga bapak-bapak yang dari aparat kepolisian nggih, sektor Bungkal sing bengi iki tetep wajib. Polisi adalah mitra masyarakat, maka polisi dan masyarakat bahu-membahu menciptakan keamanan yang solid dan taat hukum. Iya, ning aku percaya kok ya bab keamanan ketertiban iki wis luwih ngerti banget warga masyarakat. Polisi sebagai kekuatan utama dan masyarakat sebagai kekuatan pendukung nggih. Keporo nyoto yung. Dadi bab keamanan ora jagake saka aparat ora. Bab keamanan menjadi tanggungan kita bersama sebagai warga masyarakat nduk. Iya, tak estake dawuh jenengan yung.
Lagi bapak-bapak yang dari Muspika, bapak-bapak yang dari Koramil nggih. Iya. Bengiki kang Estremi kan tekannya dari warga Dukuh Tlogo sing ngene akeh tasakuran, Nduk. Iya. Iki ngaturke panglipur kunjo ngersane para pinsepulan pembunden ibu-ibu sing min sore mau weh jan semangat baris ana mburi gamelan. Iya. Iki disaosi panglipur mesti ta. Iya, nih. Iki lagon sing perdana bernapaskan Islam, Nduk. Iya. Mara coba yo netepi rukun limo diaturke. Ngene. Tak pesung-sung ae kadang-kadang santri, jamaah-jamaah, ibu-ibu nduk sing lenggawit sore mau. Iya. Netepi rukun limo yo. Kaya apa nggih? Tanjake. Thank you.
legon sing bernapaskan Islam nggih. Tak pesusun kadang-kadang santri lan ibu-ibu jamaah ana ing dukuh telaga kene, Nduk. Iya. Iki kagem jambi saya ya, Yung. Mriki kanggo kadang-kadang santri kepara nyontok. Iya. Wah, iki namung akeh banget, Nduk, sing kadang-kadang. Iya, bengi iki sing dereke suwarana kene, pengrawit Madya Laras. Iya, sak seniwatine, Nduk. Iya, seniwatine kompak bengi iki. Ora lene ning blembem. Marake mumet. Iya. Bengi iki sing dereke sowan, Nduk. Iya, didukung karo kadang-kadangku Campursari LA. Iya. Lawan kadang-kadang songo sound system, Nduk. Warsito CS. Beksan gambyong diaturke dhisik. Iya, minangka kunjuk ngasane Bapak Kepala Desa dan semua perangkat desa dan juga segenap panitia nggih, panitia penyelenggara hari tasyakuran keluarga besar masyarakat Dukuh Tlogo, Desa Kunti, Kecamatan Bungkal. Nggih, dalam rangka Grebek Suro 1437 Hijriah. Nggih, diatur geyong. Kaya ngopo? Kadang-kadang seniwati Madya Laras bengi sendereke sowan. Iya.
san gambyo nggih. Iya. Tak sesuai kagem segenap panitia penyelenggara, Bu. Iya. Ki kadang-kadang merdumi Mas Taruno, ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa dan semua perangkat desa dan juga lembaga-lembaga desa. Iya, Mbah Mudin ora kairi ora. Sing dongane sore mau nggih. Iya. Sponsor bengi iki nggih. Penyandang dana PT Nusa Motor. Iya. PT Pahana Mega Prestasi, Arta Mobil, Kunti Jaya, Pak Jarwan, toko bahan bangunan, TKI warga Dukuh Tlogo. Iya, sing ning Korea, Hong Kong dan Taiwan dan seluruh warga masyarakat Tlogo, Nduk. Iya. Bengi iki aku dilirikke dulur kelan sing saka Madiun. Ora coba yo diserampatke wae. Ngene, kaya ngopo nggih? Sing dalu Kang Mio, sehat Mas Mio? Alhamdulillah sami biludes. Kok ludes piye ta? Lah ora ono apa-apa. Ula Pak. Nggih, dalu niki silaturahim ana ing Bongkal. Niki Desa Kunti, Dukuh Tlogo Kang Mio. Tlogo, wah ya. Bakul jugduk kene dukono sak pirang-pirang. Saurunge tuku oleh jajal. Sampeyan iki jajal. Ya tak jajal bakul sing bakun bakul bakso. Tak jajal. Bakul mie ayam tak jajal. Aku mos sitok jajal. Apa? Bakul petik. Amin jajal piye ndak malah nyonyor ah. Wah, jan. Sedaya antusiasi semangate tanpa umpama kadang-kadang Dukuh Tlogo sing enek tasyakuran bengi iki Kang Mio. Nggih. Tasyakuran keluarga besar masyarakat Dukuh Tlogo dalam rangka grebek suro. Nggih. Melestarikan budaya tradisi. Benar. Jangan biarkan identitas kita direbut oleh bangsa lain. Heeh. Nyatane iki pun saya dicara wayang kulit digelar. Nggih. Seni tradisional Ponorogo ya pon reok awan mau go digelar. Wah. Reokan mau siang mau. Awan mau reokan dek wingi doa bersama. Nggih nggih nggih. Pokoke hebat warga Tlogo. Nggih nggih.
Kajang Surang Besing Desa. Mugi-mugi sedaya masyarakat mriki tansah panggih wilujeng widodo lirik ing sampikara ing taun samangke. Amin. Kedepan lebih maju. Ingkang baku ing ngarsane Gusti, muga-muga ndang diparingi udan. Aja sik to. Lah ora, aja sik pas iki engko mariki. Aja sik. Eh? Lah wong sambate wong-wong banyu ki angel kok. Nggih, diseleh akeh kok. Oh, diseleh akeh. Beda karo nggonku nekno. Ya iya. Wis sampe nang pujian anjil ngalahin aku wegel. Pripun? Aku per pegel terus engko ngidoni. Niki pripun Yuli Bu? Iya, iki minangkane dawuh-dawuh akeh banget sing kadang-kadang. Nah, sing ono pepanggungan. Diwaca dhisik. Ya, dari panitia Mas Dalang nyuwun gending podang kuning. Kali Sri Uning mesti ke Tuban. Nggih, kali gelang kalung matur suwun Mas Dalang saking panitia. Nggih, uga kadang-kadang juru parkir iki mau, kadang-kadang parkir sinumat. Ya. Parkir yang ngono. Kadang-kadang sinuman Satria Muda. Satria Muda. Isih apik lho. Sinomane jenenge Satria Muda Karang Taruna. Among Ladi. Nggonku aku gawe Among Ladi jenenge kudu mulih. Apa kuwi? Dadi tandange urung ya kudu mulih. Jenenge apa? Kudu mulih. Kudu buyar ta. Nggih, tasih kata. Nggih, kata Mas Dalang sak rombongan. Sugeng rawuh, nggih. Kula nyuwun gending dadi-ati. Nggih kalih ireng manis. Nggih matur suwun saking kula Nuryani Warung Carat. Langganane warunge Pak Sapuri. Iki Nuryani Warung Carat iki mesti. Kuwi diwaca surate liyane bareng ya enek tulisane lho. Ora eneng lho, miyo iso. Ya, assalamualaikum Mas Dalang, Mbah Yai Cerabak, Mbah Yai Noh Nahrudin. Nggih. Nyuwun langgam nyidam sari. Nggih, iki kadang-kadang lan pun sing Cerabak juga siap. Nggih, Mas Dalang nyuwun langgam nyidam sari. Nggih, saking Mbah Yai Cerabak Nahrudin. Nggih. Pak Warni Jetis juga ada, Pak Suroto Bosela Sate ada. Pak Warsito Bantar ora keri yang miyo. Wah, nggih. Pak Wong Lodo Bancar iki kadang-kadang sinoman ya Pak Solikin Josari Jedes Kartiko CS Ngampel Balong nggih Pak Paijo Turi ora keri iya weh semangat kabeh bengi iki nusul ning Kunti ya Bucangik Sugeng Dalu kula saking 52 Kulon Kali Dusun Turen nyuwun gending pacobaning urip kalih ular kambang ya Ndut ditancake, siji mbok siji Kang Kang Mio. Nggih, kawiwitan saking ya, ini Mbak iku sing saka Wonogiri. Wonogiri. Mbak iku sing gandu kepuh. Ya, sampean rene bateri sapa Kang Mio? Karo Mbok Endiwur. Karo Mbok Endiwur. Endi? Nggih, bojoku sing ayu dhewe. Ya dingaren nggih dijak. Jan aku ki ya sak repotan lho. Piye? Duwe bojo ayu ki ki apa mau takek ngomah ki engko disuluh tangga. Terus tak jak tanggapan nggih krayan yoga. Pemaneh yoga men to. Yoga pajak kendang. Piye? Ra tau salah jenenge wedokan. Oh iya. Oh, bengi iki lain daripada yang lain Mas Mio, nggowo mbok endewar barang. Ini timbangane kademen ning omah, ayo buka budal. Lah ya budhe mangkat. Nggih. Ini Mbak Yoko. Kusik-kusik nyuwun sewu lho, Mak Cangi. Piye? Lala iki omongane iso kaya telo godhok. Napa? Seto aku iki. Mbok ni nyereti. Kan mau ora yakin nek iki bojomu lho, Mio. Deloken tetep petik lak isih. Aja meneh kok nduk Lala. Aku lho tak tekoni blabale. Ora percaya. Pe lho, kok iso jatuh cinta nang Mio itu salah piye apane? Yo, aku mene sego beras dicocok mirek. Wala Mio. Lah wong jamuran kaya bojone Mas Mio kuwi. Barokah kanggo mulih musibah kanggone bojomu. Ya ben pisan-pisan ngrasake musibah. Ora mbiyen iki katon apa to ketok. Lah ngene kan ana critane to, Mak. Nek apa pas ning isor terop pertemuan pertama. Heeh. Ana critane. Piye? Tak culek matane.
mari ku nyawang marang aku, nyawang aku kaya Tengku Firmansyah. Wis enak ta. Nyatane umben bengi yo bebes ae. Yalah, nek nek yo kuwi lho Pakmu. Darah bebes piye nek yo mung kuwi. Berarti kowe iki yo mung kepepet ngono tok. Iya. Jarene kene yoga Joko yo pirang-pirang. Yo aja karo yo. Apa meneh yoga campur sari nduk mliri yo yoga campur sari. Bayuh. Ganteng-ganteng yo yo. Kadang-kadang campur sari el. Weh, meneng piye. Bojoku iki kata ajak budal wayangan getun aku. Andekna aku isih entuk koyo ngono ki mbiyen piye? Iya. Mbiyen ketok apa? Wis niki pun mboten enten sing ngembari lho niki. Wis ora ngetokne model ngene iki bener nek bojomu. Langka iki. Bojomu kok gawe bener. Nek mati wis disuluh tangga tenan. Jaen tele tenan le. Wis terah yo. Nanti lanjut dijae. Nggih. Ayo dalangi lirak-lirik. Arep dadi tanggoku kowe. Dalange barak sajane nyang. Kok aku dikatutne to. Ini Mbayuku sing saka Gandukepuh karo Mbayuku sing saka Wonogiri. Serokke petaraman, Mas. Gumun. Piye? Gumun setahun jembleng serendeng. Heeh. Eh ngatasé Mio lho. Kok kalah karo dalang? Dalang kok kalah karo Mio. Mio. Kalah iku ngendut. Asline Mas Gurek iki sik bagus aku lho. Sop iso dalang sik bagus kowe iki lho. Kalahé, kalahé ngendi? Nyatane bojoku yo mbengi bebes ae. Neng yo ngono dalange Mas yo gak nyinden. Nek yo gur mana ae. Regane apa? Ben bengi dalange lak nyawang sindene asu-asu ta. Lah teko omah. Nah, teko omah bojone di anu, ge sasarang. Sasarang. Kaya teroris ya sasarang. Teroris. Kadang nek kapan kae yo bojone SMS aku. Piye? Piye to yo bojoku kowe tak pasrahi bojoku tak kon nunggu bojoku. Lah mosok pas ngeloni aku muni mirah, mirah ngono iki to. Ai, waya. Dalange iki klindur. Ambene kok iso. Kandane jujung ngono. Mirah, mirah ngono kae. Jebul iki mirah ta. Iya. Gatek ke lo. Mirah duduk. Kuala dilewat misalnya kalau mau ngomong sama ngomong kuwi kuala tuh. Orang aku. Udah nih jambu minting ya. Mirah. Anaknya kok cakem diudet-udet. Lambemu sing dhuwur ku ukurannya piro ya. Ora iki lambe apa sepatu? Kok iso nyondonge rene iki wong kang ngono. Nek ukurane iki. Hoi, Mak. Iki ora ngerti. Spesiale wong untu monyong iki piye? Spesiale nggo ndi? Spesiale nggo napa? Momo mencium. Irung-rung keneke lambe, Mak. Tarik rem lho iki. Kandhan. Sakmono uga aku ki ya tau kuwirangan Mak Cang. Kuwirangan piye? Pas tuku tiket sepur. Heeh. Lah ngelungke dhuwit ning gone loket lho dhuwit rung teko nggon aku untu wis mecahke kaca. Aku ki ya ngono pas nyane Pak Kiai to. Anu renek bele to omahe. Aku ya ngene. Lah enek wedokane barang iki nyaput. Nyaput ta wedokane bendina awor aku kok. Aku terus ngene. Panwon. Panwon. Ombo. Sesuai arupal kabeh. Rong bengi melu entek untumu. Pomo kelingan Pak Yai ya ngono. Lagi iki karep budal rene sak urung bar mahribkan kendure. Walah kene Pak Kiai Saleh nggonku kuwi. Ngilikne aku yo
kowe iki nek piece of the tour aja madhep ngulon. Kuwi ngono ngadhep nang kiblat. Ora aja madhep ngetan. Tuntunan agama kuwi bener. Iku kudu dina. Sakono go aja madhep ngetan itu namanya membelakangi kiblat. Lah kok bar kenduren. Iya. Duwe klek ning ngadhep pager ngene iki. Madhep nyandi yo. Lah Pak Ustaz Soleh iki kaya madhep ngulon ngene. Lha jare ngandani. Ya ngandani. Yo kale madhep ngulon. Lah tak cablek to komburi. Heh. Pak Soleh kok madhep ngulon? Ora apa-apa to le wong gonku tak tekuk ngidul kok. Arek kaya selang itu. Ya ampuh. Ambene kok yo. Eh, mae. Nggih, Mbak Sri Rahayu. Tutupno cah loro kok. Aja dadi atimu. Ora dadi ati, ora apa-apa tutup wae. Nek nesu lak malah irunge mekrok. Mekrok piye ta irung sak upil ngono kok mekrok. Lah tapi mengkap-mengkap ngene kok. Sing mengkap-mengkap kudu irung. Apa? Engko tak SMS. Yo aku yo eling sitok saka yuku sing teko Wonogiri iki. Aku ngapalne sasi iki nek sasi Jawa ki angel ra iram. Tak wiwiti to saka sura. Ya. Sapar, mulut. Heeh. Iki iki mulut. Ya aku sing elekne iki. Iya. Mulut. Mati lawar, mati lakir rejep. Rejep ning kene. Recepe ning kene. Ruah poso bodho selo besar. Lho ki ngeling-eling kok, Mas. Paling ngertimu sampean Januari, Februari, Maret, April, Mei. Ya, Masehi. Suro sapar mulut. Nah, mati lawar, mati lakir rejep. Ruah poso bodho selo besar. Wah. Ndang apal kowe, Mbok. Ora iso. Mbak Sri Dayu. Mbak Mami Sleng. Nggih, minangkane dawuh langgame dadi ati. Nggih. Nyelok barang, Mas. Ah, mayo bawa. Bawa le, adil awal, adil akhir, rejep. Bawa kok ngetik ini dah. Mungkin bolak balik kok pengen wedo amu nengkini kok meledingi aku dah. Ora kok ngono, aku kaya ngopi ora lara sok bawa. Yura apa-apa toh. Dicoba toh. Bawa le. Ya tak papak nih toh. Iya papak nih sekpindah le. Aja dobo-dobo to le runune iki. Indik wae rodok ngene. Lem pinten dilempit dilempit. Rodok dilempit mlebu sithik le. Ah, ngono lak pas pinguin. Lan malah kelangan laras. Lambemu kok kene kok Donald bebek. Kayak kartun. Alah wis aja ngak-ngak runu wae tongku ngomahe datang. Ya. Kekarane wong akrami. Nah, jan motan kena kinira. Sapa ngerti gembolane Mio? Ya mati lapar, mati lakir besar. Tutup bondo tutup rupa. Demen ke ngipi apa lunduk janin dulu. Nah iya. Tane jare Mbak Lala Mio ki demen ra konangan dukuno sak raye sini lambe tok. Tujuhnya, lah ya tujuhnya lahir tentang kunangan dukun. Mbokku ki ora kaya padatane kok. Lahirke apa mau pesinden-pesinden ki ya metu dalane. Lah mbokku ora. Metu ngendi ya? Pas gebres, wah sing lu glodak lho kuwi. Arek kaya apa lho? Lupa pisan. Adorana ben diketokne karo gambare contong mulih. Kok contong ta? Di close up Mas. Contong iki. Ha iya. Perpawitan contong ombae dadi duit. Ayo tak iki contong iki ta sing dadekke duit iki. Heh. Kok terus muntar-muntir ngono kuwi ya. Ora kaya ngono kok. Pisah.
mungkin kan iki ning tengah-tengah cemene iki wong ora waras kabeh lho. Ora waras to. Aku bar ngombe obat tok ning. Iya iya. Yen gampang luwe gampang. Masya Allah. Mantap nang ben sak uni-unine. Nyambung. Yen nangel. Aku luweh luweh ngerti. Ngapa apa lamun dendak kula ngono. Angel ka. Yo, aja koyo ngono eling deh, eling. Eling. Angko. Aku nak perkara kene iki ora masalah. Ora apa-apa. Lah terus kene matuk, lah kene jendul. Lah kuwi pomo gelem bergerak lho dene mak genduk-genduk. Genduk. Sembrono lho. Oh iya. Karo yune kok iso kaya. Iso aja melu-melu kono tok. Karo yune. Ketelasne. Wah, angko. Hati numpas harta ya, ya sing ngono kuwi nganti belok barang gak bisa karo ngawur e Jaja. Menang. Anggere ra melak suwuk lho. Dilat mlonyo. Bathukmu enek apane le? Dicium cewekku. Mas Rahayu, Mbak Yu Mami garap campur sari kata-kata ku Ela. Mas apa? Kata-kata Ela garap campur sari Mas. Bareng lawan Madya Laras. Ela. Mas apa? Ini. Yo tengah to. Mongko diambung.
Era menah. Masa engko bojomu ya nesu yo? Ora nesu. Nek ning omah, ning omah, ning panggung milih umum. Gampang nek bojomu nesu. Dipadani padha karo nek bojomu nesu kuwi ya gampang. Napa? Eleh ndang ngene wis. Masa. Kowe nesu. Eleh ndang. Pesane ngono kuwi wong wedok. Jani wong wedok iki ngono kuwi. Ayo nesu saiki engko tak eleh ndang. Ora dielendang. Ora iki kok aja juru-juru ndak jagongan. Aja ware bature. Eh, aja ware bature. Ya ora iki uduk bature. Iki tok remote kontrol. Remote Mas remote. Juncel